numpak ini. Miniatur numpak miniatur. Kak, miniatur numpak miniatur ya. Belum nyala ini. Miniatur numpak miniatur. Kameramu piye? Mending ora. Delok nang YouTube e no. Lagi sak menit rong menitan lah, duduk lumayan. Sak menitane cukup. Wis. Toh, sak munyer sik. Hah? Perlu senter enggak? Enggak wis. Kaya ketok ngono. Magah ketok. Hah? Ketok mangan. Kuwi lampune kuwi, mari juga lampu kon dhuwur.